mangkene temen apa sih rasane mung lagi alah sedina dina atiku rasa kangen pengen ketemu pengen loro pengen terus bebareng coba yen wayah turu prites ya kaya ora bisa lah lamuk kayak apa senajan durung mangan ora kerasa kelingan bae katoning mata kakak ulangi cinta alah dobes citra naga buat wong Duku Tengah, Ibu Hajat, Ibu Nini, Bapak Bapak Jasmudi.